Iya mas. Bengong pernah? Neng das keringgingan. Kayak aku wis nangis, tapi pedesku wis ilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Lah iki ceritane bendina kok cerita. Aku ameh mukbang. Omongnya mukbang apa mukbang itu mas? Mukbang ya? Ambek mas tikor seperti. Tapi nih gue omongnya mas Anggun. Mas Anggun uangnya cek mulai juga piring. Piye lo, omongnya mas Anggun tapi cek mulai juga piring. Lagi soalnya gak kaya bos. Tapi samyangnya Jajal pengen ngetes sopi kemampuannya makan pedesnya sak piro. Hasilnya aku ya pantai kuat. Mas Tigor gak pantai kuat nih, mampus wis. Tapi masuk ke kerja itu kalah. Oke, kita coba mie samyang ini ya. Ngeri mie samyang deh. Kiki, aku sekarang jajal. Oke, mampu. Mampu, tapi baru kena lama. Tapi gue coba nih. Tapi baru makan. Gak ngombe susu ya, aku gak ngombe susu. Aku dulu ngombe susu toh. Aku kayak gak ngombe susu mas. Terus kayak aku berarti masak ya mas. Ngetan mas Anggun sih. Yes kok ngetan mas Anggun sih karot. Apa lagi? Eman-eman baterai kok apa ya? Emangnya tak cas jani tapi gak iso full. Orang bar mas Anggun aja ngono mas. Kok ngene iki ngendarani anu kok aku. Bahaya. Jadi dapur wae. Dapure Mas. Mas kok. Ya kita dino ora masuk. Ya aku dibongkon dewe mi. Makan iki arep mukbang, Mas. Mukbang. Heeh. Tapi gak kene. Pedes iki samyang yo, yo gak apa sih. Biasa nek lambunge kuat yo gak apa-apa aman. Yo semoga sampean nyemer lho iki. Malu paham gak? Yo ora ngambek tiga tok lho. Iya, lho sih wong loro tok tadi. Lah ora melok loro ngeteng no. Aku sing karo ben ya, Pak. Oh, ben ya. Ya Allah. Saya sampai lihat mas gembeng ya. Jadi terang mau kantornya menderita sahur. Kayak aku masak. Tapi kaget biar nanti. Gembengnya tapi di sampai di video ya. Iya. Karena kayak aku prank lah, aku prank gembeng tau. Kena ya sampai nih. Kena ya. Ya wes tak apa. Oke, lulus. Tapi kamera aku buri gak kena, jadi aku gak kamera depan. Tapi mas malam, padang. Petang tau, orang kene bar maghrib kok. Padang. Bu aku sih aku. Untuk masak mie ya? Udah lah, masak mie yang nyemplung nih, ngunai asinnya nyenyak loh. Nyenyak asinnya. Tapi secara tidak anu, secara halus, gak secara kasar. Loh, baik ini. Enggak tak kamerahi. Enggak kena, Mas. Masa? Kamera aku mburi. Kena ae kamera depan, Rok. Terus ngene berarti kita ada. Iki iki Mas Anggun kok ki vlog. Masa? Vlog Mas Anggun ki vlog. Ki kok mau tau ki jere vlog. Hah? Gawe nang aku gawe dhewe, tapi aku enggak kamera depan. Iya. Aku mau tau vlog ya. Yo iya tau aku. Lah kan nyapa rawani Gun? Gawane nyapa weh? Gawane nyapa? Gawane mangan mukbang. Lah nyapa ta rawani-wani? Lah, lah modelmu kok ditawani. Jadi gak wani. Ora wani aku. Tapi masukku kan tak kira kowe nggur nyalon sopi tok to ora karo aku to. Yo ne jane waya nyalon kabeh. Iya jane. Ojane nang ket tukune kok loro ya, Mas. Heeh, to. Larang iki mine. Sing oke. Ya jangan ngono to, Mas. Iya. Gak. Bayaran. Bayaran ya wis. Kudu anu sik iki, jarine Pak Didi kudu effort sik. Effortnya sing gede. Oke, aku yang ngono. Apakah itu effort? Usaha apa sih? Perjuangan lho. Iki maksudnya genahne koret karo. Oh. Mas, sorry ya Mas, sorry. Terus gak ngerti. Oke. Ki lur masak samyang.
Pinter aku masak sandang. Pinter ya aku. Oh, pinter masak mie. Pinter. Podha aku ya iso kuwi. Ayo sok men masak yo. Aku anu Mas. Kingke memulai usaha tapi usaha apa? Ya ada dengko sok ben tak kirimi pasti ini. Rahasia dong, ntar di spill ya. Tapi tenang ya, kudu duwe usaha ngono ya. Iya, memang. Aku yo pengen jane. Ayo Gun, gawe usaha apa Gun? Apa mi kremes apa mi apa? Apa mi gemes? Walang kan Mas Tofa ben. Mas Tofa, yo walang wis Mas Tofa. Semua iwak nyambir nggih. Apa iki? Nangkrange piye? Botok nangkrang. Kroto, kroto. Kroto ae yo. Kripek kroto. Kan bukan ana kripek kroto. Ya ndak aku ngene. Apa deh gulai gue gimana kek? Ini usaha. Kepes. Ya usaha. Karena nambah shopping. Ini shopping. Masak. Apa ya apa ya? Masih do do indah kan gini. Karena ini jadi lawin do kok. Malah anu kek, malah request kek. Jadi selama ini ruang enak sih mampu mecahne samyang. Lo terus pinggul anu nih, calon nih? Gak boleh ngombe 5 menit. Gak boleh ngombe 5 menit. Oke. Kira-kira mampu ya? Mampu. 5 menit atau 10 menit? 5 menit ta, cok. Mampu par mata ini kan cani. Ayo. Ki adegan berbahaya lo ya, jangan ditiru. Ditiru ya. Kita lambung aja terang-terang. Yo. Khusus yang profesional aja. Bila tidak ada pendampingan yang profesional, jangan ditiru. Dilarang meniru. Masak barang ini iya aja ditiru. Iki padha gara-gara permasalahan lahir. Bondone katok kok. Bondek ya. Iki liyane mie samyang iki enak. Mie sing luwe pedes nek ra. Enak mie warok. Mie warok iki level 10 wis biyen luwe pedes kok mie samyang. Warok. Mie warok. Yo ngene iki masak ngene ya. Gak, langsung tuku. Oh, nang ngene papa langsung. Nang ngene papa langsung. Caruban. Warna asli, gurine SMK Pink. Kok ngede nomor e? Ya Allah. Astagfirullah. Lah sing sijine urung, Bu. Ya sik to, iki mesti kok kadhe wingi jare Mas Tigor. Enggak lho. Lah kok iso? Indem telu kok ndem loro. Ndem loro e. Anggur ben. Jadi ini aku api ini neng kamera pedes lho. Ini apa? Ison jedir-jedir. So ono nate sini mah. Cara ono sing ngonten apa? Menderita tuh seno. Iya, malah seneng gitu. Menderita. Seneng kowe sing seneng kancane sing menderita. Mata ini gerak kaget gini ngono. Kataan aku ya digawe menderita Mas Tiga. Gajo. Kok nek kirane gak mampu ndak langsung apa? Angkatan. Muni muni mbek. Jelas jadi ngomong deh kalau bakalan. Jangan ya Mas, sekolah Mas. Yo. Yo iki. Kayak ada saringane makane ngene. Yo wis ben rada nyemek-nyemek. Enak malah. Heeh. Malah pawate sih. Ibu. Di jaman bengoren, Bos. Nyemek-nyemek enak kuai. Pitu menit ki sop. Wis padha nang sene. Oke ya. Nah, gimine Mas Dati? Wayahe challenge mbek Mas Tigor. Oh. Kita challenge sama Mas Tigor noh, samyange. Nang ndi, Mas? Tak jeli-jeli ya, Mbak. Oke. Oke. Lanjut ning gone vlog-e Mas Tigor ya, Lur. Soale apa? Mukbangnya nenggono Mas Tigor, aku sing masak, Mas Anggun sing keker. Yes, aja lali di support channel YouTube Wiki Bintang Bayaran. Jarene, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.